Arep tekan kapan ki, Kur? Dewek dadi kuli bae. Ya segutule, Kreng. Iya gutule kapan? Ya ora ngerti wong dunya sing ngatur, dhewek kan pemeran. Manut sutradara. Dan aku sih cerdas, Kur. Bar sarapan roti di sogi susu terus taburi mie seres apa? Budin bakar karo kopi ireng. Makan siki, Pak. Minggu esuk, Kang. Ayo beli. Siki kok aku tok bekesu. Iki bar sarapan karo nduk lehor apa, Pak? Ini ngerti. Ya ngerti, paham banget. Apa sih? Margi. Orangan kok kesu. Makan, Pak. Ayo, Garap apa iki sing kok, Pak? rampung nasi ini dhisik. Iya, yo. Monggo, Pak. Monggo, Mbak. Ora kenal aku apa, Pak? Siapa sih ya? Kok pada kenal ora? Ora, Pak. Nunik, Pak. Nunik. Oh, nulis wis dulure Pak RT, Pak. Iya, Kang. Oh iya, nyong kemutan gue. Ujarku mbiyen ora semono gedene. Dimpani ya gede lah, Pak. Suara mengene sih, Nik. Iya, Kang. Suwe banget. Wis ana 10 tahunan ya, Nek. Ya urung lah, Kang. Ya 7 tahunan kayane wis ana. Wong RT-ne be jenggote wis ngasih dawa. Arep tindak pundi, Pak? Aping kantor, Nik. Oh, wis dua kantor. Sembarang Pak Jaswan ya duwe kantor. Semana ambane kantor Pak Jaswan kabeh. Oh, sama. Kantornya nang sawah, genah wong tani. Nggih, monggo, Pak. Dilanjut. Oh iya, Nunik Nik. permisi. Oh ya, Nik. Ayo. Makan. Cus. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Berarti Pak RT ya, Mbak? Iya ya. Loh, ini ngerti aku, Mbak. Berangkamu ngerti ya. Kok mau putrinya Pak Jaswan? Iya, Mbak. Siapa sih ya, Mbak? Nunik ya. Oh, Mbak Nuni. Ini bengkong orang nang ngomong apa ya? Ya, kalau salah tahu kok kayaknya lagi di kelurahan, Mbak. Apa harus ditungguin baik? Iya, tak tunggu nggonmu bae ya. Loh, kayak Pak RT wis bali. Iya. Mbak Pak RT.
Terus suwe apa, Nik? Urung patian nih. Aku tak perlu mesti dia, Mbak. Pendek. Iya ya. Ya ya. Ayo Nik mlebu. Iya Lik. Ya kue ora mungkin ngucapke ning lambe Iku sedang kudu dibukteke Nanging kowe ora bisa dipercaya omonge Alasanmu mergo kurang diperhatikan Kowe pancen teko Aku kerja kowe lunga karo wong liya Senajan aku ora sempurna Nanging aku duwe tresno Wong kowe orang rumangsa Apa sing tak rasa ning jero dodo Ya kowe ora mungkin ucapke lambe Aku sedang kudu dibukteke Nanging kowe ora bisa dipercaya omonge Alasanmu mergo kurang diperhatike Teko, kowe pancen teko Aku kerja, kowe lunga karo wong liya Iki kajane oleh akeh, Pak. Ya, kok bayar kok pada ya situra. Ya situ rakel lah, Pak. Pegawaiane wong tani kuwi nyenengna lan penuh harapan. Bener banget kowe, Pak. Tujuan akhir wong kang bertani kuwi kudu nuwuhna tanduran tapi njaga kehidupan. Ilmu dhuwur kowe, Gur. Ya kreng. Supaya ya pakai ya kreng. Ya wis, istirahat sih. Dia wis betul. Ayo. Cus. Hati-hatiin, Pak. Ya ya. Cocok karo iki pen. Pas nek kalau isi. Aku karo Bek, kek ya kreng. Ya, Ya, kasak. boyoke kayak disundukit dom. Lah iya ke lah. kaya wong edan Senadyan rande duit nanging kudu tetep solid Petir telan bisa Halo guys, Lebih Bali apa, Sam? iya ini baru pulang, capek sekali. Pada makan kroto pakai kreng. Kroto sih apaan kur? Orang arti kroto. Kroto yang burger. Ngawur, krotombok sing gompan manuk, Kang. Iya bener kowe ya. Melu mangan ini, Sam. Waduh, gak steril pak, makan di ladang begini. Jane purang puluh tahun rika ngoleh merantau. 1,5 tahun adalah. Bermangan apa sih, Kang? Usul mangan sega, Pak. Untuk harian ya saya makannya steak, bisa, hamburger. Kalau sayur ya kalau pas lagi kadang-kadang inget kampung aja.
Oh iya. Keren Om. Kamu kerjanya ikut aku aja di sana, nggak belepotan kayak gitu. Kita kerjanya nang bank sih ya Kang, jadi resik terus. Apa Om sembara kerjanya nang bank? Bank apa sih? Beda ke merantau. Nang pasar nang kelurahan beakeh, Bang. Bangunan ya. Ya pada baik kotor kenang semen. Kabeh wong kerja gue sing petani ya gupak lemah, sing nang kantor kabupaten ya kenang pulpen, sing nang bangunan ya gupak adukan. Pajen kemlitak banget wong siji piye, Pak? Karo sing eling, Kang. Karo nyelingkup buri. Kalau kalian begini terus, kapan kayanya? Senajan kok duitnya akeh, tapi nek langkah petani kok arep mangan apa? Tadi kan aku udah bilang, makanya pizza sama hamburger. Pizza karo hamburger mbok gawene sekang gandum. Lah gandum gue hasil kang pertanian. Paham apa ora gue, Kang? Pengetahuannya cetek kayak kali sat. Iri bilang aja, Bos. Sukses kanggo wong tani kuwe ora diukur miturut hasil panene sing akeh, tapi sepira hasil ia tetep diregani. Wong tani gue sebenarnya wong sing paling sehat kalau wong sing paling bermanfaat, Kang. Wong urip kuwe kudu duwe sifat kaya petani sing gelem nanduri lemah maning sing wis depet hasile. Petani kue aslinya ya kesuka roh hama, tapi ora pernah ngeluh kesel, tetap nandur lan ngopeni tandurane. Loh, kok pada nyeramain saya? Selama gundulmu. Ya orang nyeramai kurben kowe ngregani petani kayak penginyongan. Mulane aja ngremehna petani, Kang. Ya kowe Kang aja mandang sebelah mata maring petani. Ngomong sama kalian tuh nggak nyambung. Iki notor pancen kaya kae. SDM kurang genep. Ngingu kok sombong, ngingu li wedhus apa pedet ana hasile. Lagi sih kirimannya dianggurna. Ah, swareg. Dimamsit lah ngregani karo sing gawe. Lah wis ora kencot. Sat-sat ben siki rampung. Pegaweane ngesuk bakal pada libur. Iya, Pak. Warungnya nang sebelah kanan kan, Nik. Ayo diantar, Lik. Nunik izin. Ya ayo, Nik. Loh, nempel gutul apa, Sem? Ya ini, Teh. Mau kemana, Teh? Biasa mengantar ponakan maring warung. Loh, ini Nunik Iya. udah gede, tambah cantik aja. Biar aku yang antar aja. Ora usah, Mas. Aku karo Lik bengkong bae. Suwun. Nggak apa-apa, aku aja yang anter. Mau beli apa aja tinggal ambil. Tapi di Alfamart, jangan di warung, panas. Ora usah, aku besi nganter, kau balik rumah bae, aduh salin. Karena kau perjalanan jauh, kau malah kudune dikarantina. Saya sehat, Teh. Ini surat keterangan sehatnya. Santuy. Ayo, Lik, bocor ya. Ayo, Nik. Tinggal situ ya, Sem. Yoi. Sesalingan Kayak ora bisa ngomong apa kapan, Lik? Bisa, Nik, mau anggar wis ngombe banyu kenen dan bisa tanya ngomong apa. Apa maning nek wis mangan budin ya, Lik? Ya iya. Arep maringin di, Mbak? Warung ya. Bareng ngirim apa ya? Enggi, Pak RT. Rajin banget kau ya. Ya kudu, Mbak. Nek orang kok bapak karo sing kerja pada kencotan. Iya bener ya. Aku disit ya ya. Ayo, Lik. Ayo, Nik. Ya, Mbak, monggo Pak RT. Monggo, ya. karo kowe mlaku-mlaku bebarengan karo guyu-guyu kaya wong edan senadyan rane duit nanging kudu tetep solid oh
Ayo jos. Kanggo tambahan jarak karuan Batir dalan seanani mangan raya Mergo susasana sesandingan Pagi teh Iya Sem, gasik temen arep mari ngendi? biasa. Sengaja kesini teh. Ana perlu apa? Ada deh. Apa? Mau izin ngajak Nunik jalan-jalan Arep mari ngendi? keliling kampung. Kowe kae urung ngopi apa ya Sem? Sudah teh. Deneng kowe ngomong urung ngapa, kurang apa kan ora kepenak. Kebiasaan teh. Kowe ya aja lali karo asal usulmu. Kowe aja bagus. Nang endi, Kreng? Pasar teh, Belanja apa? dalam situasi harga sayur teh lah. Ya bener sip, ana kemajuane. Nune rung tangi apa teh? Wis kur lagi adus, apa adus ora gendeng. Ponakane lah. wong. Ki motor wong gemagus apa ki? Iya, sama maning. Main kok ke pasar, main tuh ke mall. Cemplitak. Cemplitak. Ya, seanani mangan raya Mergo susasana Pagi Nik, ayo jalan-jalan ke mall. Ingin apa? Tinggal pilih. Urung mangan budin apa kowe, Lik? Dan yang urung teh ngomong apa? Mau Mas lang mah baik. Urung Danik. Oke, ayo. Ayo pada ayo si wene iki pada ngopi bae di sini kene iki. Gas teh. ayo teh. Randa duit nanging kudu tetap saling Ikut boleh teh? Ya gari kosem. Kene gawe kopi terus sisan gawe kita gawe kopi sisan. Iya, Lik. Seger ya teh. Nah, ya alhamdulillah kita terus di sini. Alhamdulillah nikmate jan. Udah ora duwe. Ora, Ya, zamane kok ora sa temen. Dono tamu. Ya ana lah Ya, teh iya, lah. ada. Udut Ngono. ya yo di kertene. Kae tetawani sing mau nembake bali merantau. Kae sing kudune tawa. Kudune ya Ya teh. iya, ya kok disit. Kae kon udah emang polamone sih udut. Iya. Jajal takoni. Wis kowe ndesit. Pada ngomong apaan sih? Kok jane udut apa ora sem? Saya yang rokok, cuma kan nanti belinya di Alfamart. Wong Alfamart tok merek genep. Banting-banting. Cara pribahasa kan ya kedosok-dosok. Ya nggak seperti itulah teh. Kan karena sudah lama di sana. Arep tuku maning Alfamart karo sing kaya ngapa? Ya pokoknya yang rokoknya rasanya dingin. Sing semriwing, sing siuk kaya gue apa? Betul. Ono apa rok apa jel gue? Mentol. Allah, mentol kayak kedurnya mentol ya. Iya gitu ya. Bukan Ngomong be sendal-sendal kayak umbel kok sombong. Dah, gue. Ya orang kayak kue. Lah gue, kalau kayak Ngomong apa? Jangan tejeng. Loh, karena sudah terbiasa. Ucih.
terbiasa. Saya jelas ini lalu lagu-lagu. Nah, Ya enggak, itu kalau nyanyi lah baru lagu-lagu. Baik. yang semaur bae. Sok-sokan Rika Kang lah. Ya ora lah. Teh, kopine suwe temen. Lah iya, Nik. Bocah kok ora metu-metu deneng. Apalagi dasteran, Nik. Oh halah, ke bisa salah suwe ke RT-ne bijik ya. Bisa salah suwe terbijik. Dah, ke. Ya. Ya. Gimana, Kak? Dah. Oh, ini sih namanya wedang budak. Wedong putok. Iya, kan budak ini. Ki sing arane Kospi. Kospi Las Mbasda. Tapi itu Tetawani Tawani urung kok srut. Tut. bagian tadi kapan Teh lah, wis ngelak kok. Tawakna Oh, dhisik bubur. wis, tawakna. Kreng, sem dup wedang itu omong Ya. krisit ke. Terima kasih Ayo. ya, Teh. Dah. Petane badan seger ke warah. Yo yo yo. Ya. Ya. Duh, orang ngopi apa, Nik? Ora karo Rika lah. Ora lah. Mbok karo ngopi gawe Sudah nggak sisan mau sama gawe. kamu. Sing gawe kena benyong kok Oh. kesuwune maring Oh iya, makasih ya Nek ya ini Iya, kopinya. sama-sama. Makasih Ayo, ya, Nek, ya. Jadi kan Mola. Jadi kok kenapa nyong? semintanya kamu saya belikan. Yakin? Swear. Apa ya pangapurane? Apa kok duit-duit? Banyak Teh. Yang ini tuh seribu di tene lah. Nanti senang Pak, tenang. Cari yang receh ini masih merah-merah semua. Sombong temen. Lah, wong ujarku ya duwaya sing kaceret. Ke, Ngoro- ya demaklumi. Lebih ke bandi. Iya, belum gunting Jajal, uangnya. jajal delang dompete. Nah, kalau kan? dompet itu nggak perlu Ya kan? dipamer-pamerkan. Sing penting kan isine. Ini jajal delang isine. Anu receh, masa iku ku arep sing jalan-jalan menyong mang mall. Wih, wih, banyak kan? Banyak ini. Teludok kok pamer. Dah. Sing gambar ketek apa? Aja ngenyek. Jul, ketek aja maringen aja maringen. Mari ngene. Mari ngene ya. Mari ngene ya. Pada rumah saya ketek. Ya petakon konik kok kirana gelem kae mlaku-mlaku karo kae. Ya bobo lah wong iki ben ngomongin duit receh. Nyong kon njaluk apa teng niku kenapa ora? Iki pangapurane wong nyatane anane wedang mung wedang tok wedang kopi. Anane wis esuk. Iya. Nunik ya rong bene rampung adus tangi terus adus. Urung gawe lau medang apa-apa. Tindak pundi Pak Jaswan? Biar motor dia. Atau keperluan kuliah dia. Ngopi-ngopi dhisik kene, Pak. Kene ya, tuh karo aku bae kok karo jalan-jalan. Iya, Mbak. Dia kena. Sekarang ke. Dasar. Besok kamu ikut saya saja ke sana, nanti jadi ngodenya banyak uang. Enggak kayak sekarang. Banyak uang nih. Besok ya ikut ya kerja di sana. Ya Kur ya. Enggak ah. Kalau menengah suka ngode macul, Ya. maka tesuk beduk bandi. Ketemu wong tua. Dul. Bukan lu kepenak ngabak, bukan bete. Ya iya, sekilo asin cukup alhamdulillah. Jane kayak giye. Dewek kowe kudu paham tempat. Kudu sapa nyong, tapi nyong lagi nang ndi. Kok paham sem? Paham Teh. Ya sem, kesombonganmu ke bisa ngancurna uripmu sem. Urip gue ora dewekan, butuh wong liya Kang. Oh, Pak, sampun siang niki. Ayo ya. Jare karo aku ya. Karo Bapak Bemba lah. Ya wis ngana. Iya, Mbak. Pamit sih, Teh. Monggo. Monggo. Ayo pada melu bareng ora Kur. Krek. Oh, ora lah Pak. Nek melu Pak Jaswan, ora mlaku-mlaku jenenge. Iya, jogong nang jok ya. Iya. Ya wis aku jalan sit ya. Monggo. Monggo. dalam seanani Ayo Kreng, pamit mong kopine sentong kok. Iya, yo. Ayo kabehan ya, disit. Pamit, Teh. Monggo. Kan nek mbok arep jalan-jalan kae karo sembara.
Ora apa-apa, Lek. Aman? Ora apa-apa, angger ora aman, cek urang kali pijeng nang tembok ya kena mengko. Iya, Lek. Ayo, Nek. Salim disit wong arep lunga ora salim. Nanti Teh, pakai sepatu dulu. Oh iya. Mari Teh. Ya sing hati-hati dijaga kowe pelunananku. Siap, 24 jam. Ya. Ya syukur alhamdulillah. Bismillah nih. Bismillahirrahmanirrahim. Tekelan. Turun dulu. Ada apa ya, Mas? Ya pangapurane nyong aku kang dealer agite perintah nang atasane nyong kok nyabut motornya jenengan ki wis nunggak Nunggak berapa bulan, Bang? Setiap bulan juga selalu bayar. nunggak telung bulan Loh, ki nang kana buktine nggak mungkin lah ya. Iya. Masa nunggak? wis telung bulan ki jenengan kok ora tau nyicil Nyicil terus loh. lho anggar nyicil terus lho nang kana anak Wah, berarti salah sananya. ya ora mungkin Komputernya mungkin ora yang mungkin salah. komputer kok ora mungkin salah Coba dicek lagi ke sana wis dulu. dicek bola-balik ya plate ki genap nang kana Iya, platnya motor sepasti ki kena. wis telat telung bulan nyong udah Saya perintah nyicil penyabut. terus, saya nyicil terus. Orang mungkin agar nyicil kena kene anak. Berarti belum masuk. Orang mungkin gini kita perintah pokoknya kok nyabut motor Tenangnya. dia. Sabar dulu dong, wong saya juga nyicil saben bulan. Orang mungkin kena anak buktinya kabeh. Pokoknya nyongan Coba tanya dulu ke sana. Coba tanya sana dulu. Modon. Ini nyongan udah perintah. Modon seperti itu ya. Ayo Bawa. bapaknya. Jangan seperti itu Kena dong. kena cara buktinya kabeh dia. Bukti kan nggak mesti harus di sini. Cepetan. Pokoknya nyongan perintah kok nyabut nyongan udah perintah. Ini kekerasan ini. Orang mungkin kekerasan. Ini kekerasan ini. Kekerasan tuh di. Mari. Mas, ini kan motor saya, Mas. Mas, ini kan motor saya. Mas, ini kan motor saya, Mas. Mas, ini kan motor saya. Waduh. Priwe sih, Mas? Motor nyicil urung lunas wis paning gawani nyong.